kurang lama bisa terjadi Pak Cari Mas Masyarakat yang terhormati Alhamdulillah amin. Saya sendiri mewakili pengarus tadi sampai terima kasih matur banget atas dengan setuju sama ke boten di kita disuruh bantuan pemikiran penulis pun dan di kemajuan Islam dan seperti di pun teman-teman kang sakit dipun majakan dengan panjenengan sedaya tersertai pun mencapai maturun untuk satu huruf panjenengan sedaya curahaken kangge masyarakat Islam sesuai harapan kanjeng Nabi Muhammad dibalas berpuluh-puluh kebaikan. Itu itu semua lebih amal saya dengan sedaya kangge etnis itu jadi hingga generasi penerus sakit menikmati jenis payah panjenengan sedaya maturun sedaya pun jadi iki boten rumit iki nek kita jebulannya ada masalah kecil kita tumbuh besar ju tak diwarai sentimen diwindinya karo ulama nasional ngenyek tenan kayak mana sakit kuping rumangsane corok tos-tosan waca kita menang kono ora kulo wis membanggakan orang masjid dadi jenengan sedaya di antarane karo kaya Ustaz TV kajare Ustaz nasional yo dhewe Ustaz lokal ngenyek tenan kae maca kitab temenanan nanti lalu diarani Ustaz lokal lah niki sentimene ngoten ning jengkel iku jengkel yo dhewe cara niku keterangan Pak Yai Gus Bahar dhewe wong kene dianggap remeh karo wong Arab ning dhewe yo menang padha cara Gus Bahar kan dhewe ora ono tedak turunane sing ngusir Nabi ora tedak ora ono turunan saka Abu Jahal ora pernah boikot Nabi ora pernah keteke berhala ning pinggir Ka'bah lah kono yo nganggap hebat kok dene turunan Abu Jahal cara ngenyek-nyenyekan lah iku diantaranya ben kita sombong ning innallaha la yuhibbul mutalifahur Gusti Allah ora bakal seneng dhewe ber apa cara pamer-pamer ngono dah ora takon pamer ning dhewe aja minder berarti bukan ulama lokal dhewe ayo tos-tosan nek ngemben karo ulama nasional ge maca kitab ning nyoba ngejok jenengan ora sing maca jeneng ulama-ulama situ dadi aja minder bahkan kita ulama internasional juga hadis ini suka Rahu Muslim, Rahu Bukhari ya sanad dengan ila Rasulullah ulama internasional lah iki totipati dengan sedaya ya sing krusial ini anak ini jane para sepele panggunaake apa zakat juru iku Pak setelah panen dizakati ya ono dalile panggunaake setahun ya mungkin ono dalile lah mangke kita lakukan untuk situ dadi iki panggo cara apa lah iki PR sing satu kan dengan inganan kan ngono kegesane kan seko ojina terus apa nah iki ora sing salam tau bagiku setahun apa setelah setahun lah iki pemahaman soal al-ikhlas apa seko nganu sampean bajuri apa seko ngono apa nanti kita kumpulkan sehingga ya Mas Bukhar Pak Cari ini bagi sih moderator sing anu nek kula kan belani pendapat sing senengin lah orang dua kan untuk situ dadi nah ono kabeh jebulan iki Pak melakukan sesuatu bing Pak ngaku sing lebih Abdul lebih anu sing orang-orang banyak melakukan di mana ngono kuwi engko nek kok ikut orang-orang banyak ulama-ulama sing jumhur ulama melakukan jadi dhewe ngetut barene kan ora kakean alasan dhewe untuk membela wis ono sing bela-bela nah cara iku saking ranting situ tadi ya ming matur sanget sedayipun kangge panjenengan sedaya lah samangke monggo kita ikuti bersama acara niki yang berikutnya yo mangke tak suwun yo
hadir meneh sepak nyangoni Mas Nasoka kon jenengan iya juga wis pokoke ora kudu sagu iki mungkin ngomong dhewe iki soalnya apa lah ora do bagi-bagi duit bagi-bagi ilmu sagune ilmu dokter ngoten kudu panjenengan pamunten matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur suwun kalau aturaken lajengaken langsung kelawan adicara ingkang angka kalih meninggih presentasi saking masing-masing produser ingkang badhe kapimpin dumateng sekretaris Pas Desa Dadi inggih punika Bapak Ustadz Nasoka wedal panggilan kula aturaken. Semoga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Kepada teman-teman para masyayikh sedesa Sidodadi saderengipun kawula nyuwun ngapunten kanggene mukadimah kula nderek ingkang ajeng. Kita langsung mawon mulai nggih niki pertemuan kali ini kita akan membahas secara detail terkait dengan zakat mal. Jadi mangke untuk zakat mal ini bisa kita jadikan rujukan khususnya di Desa Sidodadi terkait dengan berapa kita harus mengeluarkan, berapa kita harus membayar, kepada siapa kita harus menasarufkan, itu biar nanti kita bahas secara rinci di sini. Baik, untuk menyingkat waktu kita langsung saja. Sebelumnya kemarin sudah kita bahas yang pertama dari Bapak Yai Munasron. Kemarin sudah ada masalah itu, biar nanti kita bahas di sini untuk dijelaskan dulu, biar nanti langsung kita bahas terkait dengan yang dikehendaki oleh Yai Munasron. Dumateng Yai Munasron kawula sumanggaken. Monggo. Langsung ke mawon ini pertanyaan kalau gerakan wonten ing punika kitab sebenarnya yang perlu saya tanyakan dulu ya, yang jadi pertanyaan ya nantinya apakah ini bertentangan atau tidak, mohon pencerahan itu dumateng poro kiai utawi poro ustadz sedoyo, bahwa di kitab Sulam Taufik diterangkan wa ammat tamur wa zabidu wa zuruhu fa'au risobiya satu awsukin wa iya salah sumi'ati so'in biso'i alaihi salatu wassalam wa yudumu zar'ul ami ila ba'din wala yukmalu jinsun ila jinsin. Adapun awal nisabnya kurma anggur tanaman yang dapat menjadi kekuatan adalah 5 wasak. 5 wasak adalah 300 sok dengan menggunakan sok Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hasil panen dalam masa 1 tahun. Apabila satu jenis maka dikumpulkan satu dengan yang lainnya dalam menjumlah nisab dan menentukan kadar zakatnya. Satu jenis tanaman tidak dapatlah menyempurnakan pada jenis tanaman lain di dalam masalah menjumlah nisab. Minta bimbingan itu semisal ada ilmu yang terbatas dari saya sendiri. Dari saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Moga diburu dari saking awal din wa amazuru wa aroda musonif. Tahu saya oleh proposal.
biha al-maktata min hintotin wa syairin wa adasin wa aruzin wa kadasa iluma yukatu ikhtiyaron kaduratin wa himasin wa tajibu asyakat fiha bisalah sati sawak itu azzaidatin ala masabako minal islam sing disik dibuna wal khuriyati wal milkitam amal hawu fala yustarotu guna. Sedangkan tahu di sini tidak disyaratkan. Lalu kita pun tahu saya ala Ibnu Qasam Syaifah 101. Ya. Lah saiki monggo kita dukun tak balik. Waktu zakat tanaman itu wonten kali. Makin jawaban itu payu temu saya kula arep Francis itu di insyaallah wonten. Kesan pun makin tak boleh kali. Enggak mungkin enggak asik pikiran itu tak cerdas kemampuan bocah lawan sebagai butuh wonten sudah ada macam itu rasanya ada lagi kesan pun dipun tak boleh kali tak memakai logika hasil lagi macam lah waktu zakat tanaman itu dibagi menjadi kali waktu wajib zakat dengan sepenjara nalikanipun nalikane kabeh utawa sebagian tanaman wis isi lan atos utawa woh-wohan wis tuwa mongko iku wis masuk wektu zakat. Hukum sah nasarokake tanaman utawa buah-buahan sadurunge masuk utawa dumugi wektu wajib zakat. Keterangan Bughyatul Mustaqsidin Syaifah 104. Kali risalah zakat 73 ini gampang risalah zakat ini. Enggak waktu wajib. Lah waktu engkang kabeh kali waktu wajib ngetokake zakat berbeda waktu zakat kalian waktu wajib ngetokake zakat. Lah nalikane tanduran utawa wohan wis tuwa utawa mateng wis dipanen lan dibersihake saking lemah kulite sing ora dibutuhake mongko waktu itu masuk waktu wajib ngetokake zakat. I'anatul Thalibin 162 juz 2. Terus wonten Fathul Mu'in wa tajibu fi kutin kabulun wa syairin wa aruzin wa dzuratin wa tamrin wa inabin balaghum sata'usukin munako ning titunin wa kusrin layu kalu ma'ahu ghoriban. Wajib ngetokake zakat ing atase gandum abang, gandum putih, beras, jagung, kurma, anggur. Sing jagung mau utawa kabeh woh-wohan kuwi mau wis tumeka 5 ausuk. Sing wis dibersihake saka dagine, kulite ingkang dami utawi kulit kala wau niku mboten dipun dahar. Niku Fathul Mu'in 49. Terus anal tasik Fathul Mu'in malih. Anal arusha mimma yutakhiru fi usrihi wa la yuqalu ma'ahu fatajibu fihi imbalawa asyarata ausukin. Niku menawi sing wis dibersihake niku 5 masak. Lah menawi beras ingkang disimpen ingkang dereng dipun resiki kulite sing kulit kala boten didahar punika wajib ngetokake pun ngedalaken zakat punika 1/10 bukan 1/10 10 ausok. Ngoten nggih. Berarti nek wau ingkang dipun resiki niku 5 wasak menawi dereng dipun kuliti dereng resiki kulitipun punika 10 wasak. Terus malih wajibu fi kutin, wajib bulan wajib fi kutin ing dalam panganan kekuatan
kabur kaya gadu ma'aruzin beras wa tamrin dan kurma wa inabinan agur balago kang tumeka apa air kutu pakanan kekuatan sata ausuk itu wajib diulang 5 puasa mengapa kang bersake mimpiin wakosrin layu kalu ma'ahu goliban wa ghairihima usyuru wa ghairuhuma usyuru wajib ngedalaken zakat kekuatan kaya gandum beras anggur sing wis tumeka pangan kekuatan kala wau sing pun dumugi 5 wasak ingkang dipun bersihaken saking daminipun saking kulitipun ingkang dami kali kulit kala wau boten dipun dahar punika 1/10 nihayati zen 170 ya. Terus saat ini wa amma wujubu ada zakat Wabib tamakuni minal adai wa yahsulu at-tamakunu bi huduri malin wa mustahikin liqabdil zakat bi husuli jifafin fit tamri wa tunaqiyati min tiblin wa qasrin la yuqalu ma'ahu ghaliban wa ghairi gima iku sulam taufik 309 iku sami ya ada lagi zakat iku sing wis diresiki ya mun di waktu dia wajib kumpul zakat niku pun panen nggih pun dipun bersihake saking nggih kulitipun utawa reget ingkang wonten ten tanduran utawa biji-bijian kala wau. Lah sakniki tidak ada bedanya wala farqa fi wujubil usri aw nusrihi bainal ardil mustajirati wa dhatil kharaji wa ghairihima. Tidak ada perbedaan di tanahnya perpajakan atau di tanahnya nyewa, atau di tanahnya milik sendiri. Itu dalam mengeluarkan zakat itu tidak ada perbedaan, ya, tidak ada perbedaan pun, ya, tetap 1/10. Utawa separuhnya 1/10 itu dari tinggal nangis rakat kali boten mawon. Terus masalah hidup kalau winane Kang Munasron ngendikaaken bisulang taufik ada kata wa yudamu syarul am ngoten monggo dipun kasih saran-saran nggih nawi lepat dipun pangapunten kata-kata ibu wa yudamu lan den kumpulake apa syarul am Zarul am panenan setahun utawa gugur setahun anwa izaril ami tegese pira-pira warnane gagane taun ba'dihi setengah am illa ba'din maring setengah kang meneh fi akmalin nisabi ing dalam sempurnane nisab ini tahada lamun tunggal opo al jinsu jinis Wabako alang tumibu opo al-hasu dipanen fi amin ing dalam tahun wahidin kak siji isna asaro ing rolas apane syahron wulane Arabiatan kang bangsa Arab sulam taufik 39 ini niki menawi penjelasan pun menawi dalam satu gogo ada panenan dalam 1 tahun itu tidak cuma 1 kali, kadang sampai 2 kali, kadang lebih, gitu. Kadang 2 kali, kadang lebih. Lah menawi dalam 1 kali, niku kok boten mencapai nisab, niku dereng dipun wajibaken zakat. Lah mangke menawi yang kedua kali ditambahkan panennya 1 kali dan panennya yang kedua kali, niku sudah mencapai nisab. Niku wajib ngedalaken zakat. Niku sak ngertos kawula wayu jamu zarul am. Jadi di dalam zakat tanaman tidak disyaratkan untuk haul. Niku menawi derek napa naminipun keterangan tek sulam taufik 39 saya mawon niku. Wayu jamu zarul am ay anwa izarul am ta'dihi ila ta'did. Jadi ditambahaken. Terus wajahul ami yudomani in waqa'a hasabuhuma fi amin. Wajahul ami utawi gogoluru ing dalam setahun
iku yutmani dan tumbul laku karone laku alamun tubibo opo hasil tubima panen zaro'ani panennya zaro'ani fi amin ing dalam setahun 40 mu'in. Niku apabila ada satu kubo niku sampai panen 2 kali kok dereng sampai besok niku tambahkan niku ngoten niku nggih menawi keterangan ibu saking surah Tofek utawi saking Fathul Mu'in. Terus menawi dalam 1 tahun juga ya niki teng ya besar zakat. Menawi dalam 1 tahun hijriah panen luwih saka sepisan lan panen utawa setiap panen jumlahnya sampun dumugi sak nisab mongko wajib ngetokake zakat ana ing wektu iku. Boten perlu nunggu mangsa panen salajengipun. Anane menawi setiap panen jumlahipun boten dumugi sak nisab, ananging jumlah sedaya selama 1 tahun dumugi sak nisab, mongko wajib zakat saat jumlahipun sampun mencapai nisab. Niku teng risalah zakat 75. Referensi pun utawa kangge kekuatan pun malih. Li khobarin krono Kanjeng Nabi dawuh laisa bima dunakum sata ausukin minat tamri sedaqatun. Laisa ora ana bima ing dalam barang dunakum sata ausukin kang sak nisore 5 ausuk minat tamri saking kurma apa sedaqah atau sedaqah. Jadi tidak ada di bawah 5 wasak. Tidak ada di bawah 5 wasak itu untuk berkewajiban mengeluarkan zakat. Wa khabar Muslim laisa fi habbi wala tamrin sadaqatun hatta yaqluhu khamsata ausukin. Laisa ora ana iku fi habbi ing dalam wiji wala tamrin lan ora ana ing dalam kurma apa sadaqatun sedaqah hatta yaqluhu sehingga tumeka apa Huklan tamper kolowau khamsata ausukin ing 5 wasak. Ini ayat ujian 170. Terus malih wala zakat fi maduna nisab li khabari ini lain safima duna khamsata ausukin sedaqatun illa ayyatatawwa'a. Wala zakat lan ora ana zakat iku maujud fima ing dalam barang duna nisab bikan sak nisore nisab li khabari ini krana hadise krana khabari Syekh Luru Bukhari Muslim. Laisa ora ana iku fima ing dalam barang duna khamsata ausukin kan sak nisore 5 wasak apa sedaqah illa ayyatatawwa'a angin gawe krana Allah Subhanahu wa taala. Sulam Taufik 39. Jadi boten wonten zakat di bawah nisab, boten wonten zakat di bawah 5 wasak kecuali namung sedekah agawe krana Allah Subhanahu wa taala. Nek niku bebas. Nek niku bebas. Untuk pas sedekah awak kena bengi kena sore kena kapan-kapan niku masalah. Iku ngoten. Wong mekaten saking kawula kangge napa namanipun mungkin saking kejanggalan saking kala wau dengan kitab Sulam Taufik niku boten khilaf niku sami mawon keteranganipun nggih. Niku kangge wayu teng Musyawarah Am niku mungkin saking kawula saking bodhonipun kawula nggih namung niku keteranganipun niki apa boten saking kathahipun mungkin saking kan niki saged jelasaken utawi saged nambahi. Mangkatan saya kawula kadang-kadang pangapunten ingkang saged kathahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juk kula kan nambahi nopo niki wis gamplang kabeh. Niki sami kula ngomong nopo? Zarul amru wa yudomu. Niku dalam pelaksanaan mengeluarkan zakat itu ketika pengumpulan waktu pengumpulan kan setahun niku zarul am. Malah kula pun nanti musyawarah kalih rencang bahwa pengeluaran zakat niku
tidak harus seketika, maksudnya wow, dalilnya pun pasti memang kalau sudah mencapai satu nisab, semua setahun 2 kali, dan yang pertama sudah sampai satu nisab itu sudah harus zakat, dan yang panen kedua sudah harus zakat kembali. Nah, musyawarah pun kula rencananya goya-goya niku ternyata zakat niku, waktu zakat niku bisa digabungkan antara yang pertama dan yang kedua. Seumpama semisal kok yang pertama sudah satu nisab dan yang kedua nisab itu bisa bisa ditibake namun satu waktu niku zakate ngoten niku. Nek keteranganku sami lah, kula bingung aja jawab nopo, aja nambahi nopo, mboten sing ditambah-tambahi. Monggo ingkang itu cobi kula pun sami leres. Apa yang diterangkan kali Mas Fakhrur niku, kula undangi Mas Kaben dan kira kali Mas. Niku katanya sampun cukup, Pak. Dalam arti kan jawaban dari sing di nganoke jenengan itu sudah diperbolehkan oleh kitab lain. Pelan-pelan nek kula istilah pendapat kula saking kitab niki pun dari sing wis dirangkum niki dari beberapa kitab, dari beberapa terjemah niku hampir sama kalian sing ditulis teng mriki. Fathul Qorib terjemah nggih kados mekaten niki. Nah, niku saking kawula pramila sepakat sekali kita punika ugi sampun dipun laksanakan monggo kula turun. Allah gemuja Quran itu dijawab orang selam tahu itu sendiri. Masalah kan tadi kan ada anwa ijatil ambak bihi ila takdim. Lebih akmalin nisab in tak ada al jinsu wa al afrod bi amin wahidin isna asar rosyadun rosyatan. Itu mau dijawab. Betul. Mana kok belum Paidomu dan kumpulake panenan setahun atau warna-warnane gagas tahun kalau wau dikumpulake setengah dikumpulake malih dengan masa-masa dengan iso kan ngoten maring setengah kang meneh kersane sempurna nisobe itu apabila satu jenis itu apabila satu jenis. Lah dulu ki panenipun berapa panenane itu masih dalam satu tahun. Itu yang dinamakan namanya wayu temu jatun. Tanggapan ini. Jih matur suwun Mas Fakhrur. Kita berikan ketika akan wayudamu zarul ami ay anwa'i zar'il ami ba'di ila ba'din dikumpulake opo panenan setahun tegese ten beriku warnane pirang-pirang gugunan tegese warnane pirang-pirang panenan dikumpulke satu dengan yang lain dalam mencukupi dalam satu nisab. Enten ku sih fi akmali nisabi. Artosipun kan misalipun menawi kula panjenengan niku panenan. Niki keterangan wonten ing Sulam Taufik. Misalnya satu panenan dalam satu tahun berarti keteranganipun wayudamu zarul am mengapa kok dikumpulkan dalam satu tahun karena dalam satu panenan belum ada satu nisab berarti kan pengertiannya niku lah sing kula suwun kan pengertian sing jelas ngoten niku lah kalau wingan kita hanya bukan saraipun kita boten buka hanya wayudamu zarul ami ba'dihi ila ba'di ngoten tok lah setelah kita buka wonten ing saraipun berarti wayudamu zarul ami ay anwa'i zar'il am tegese gugonan dalam satu tahun
niku fi akmalin nisab, kita sempurnakan dalam satu nisab. Misalnya panenan saniki dereng wonten satu nisab, berarti kan dikumpulkan dengan 1 tahun panenan. Semisalkan panenan dalam 1 tahun kan 2 kali atau 3 kali. Satu panenan kan belum ada satu nisab, berarti kita akumulasikan sampai 3 kali panenan atau 2 kali panenan baru dalam bentuk satu nisab, baru kita mengeluarkan zakat. Berarti kan kesimpulanipun antawisipun niki mencapai nisab atau batas minimal punika senajan ten mriki nesing niki memang wonten ing fatkul muin i'anatu thalibin nggih ngoten. Nah, kejanggalan kula kan niku, saya pernah dengar wayuda muzarul am niku. Lah setelah kawula kaji dalu niku saraipun kawula napa niku kaji kula dalami nggih kepanggih. Tapi musawirin pun niku kan kersanipun boten janggal, kita saring-saring kita musyawarahkan. Berarti kan setelah niki sampun terjawabipun tegesipun dalam masa 1 tahun duka niku panenan ping kalih ping 3, semisal panenan pertama ora ana sanisab, kita kumpulkan dalam masa 1 tahun. Berarti ini kan bukan ikhtilaf. Mboten nggih, mboten nggih. Matur suwun. Monggo misalipun wonten pemahaman litu kaula suwun. Sing niki kula kirim teng grup napa namine sing kitab niki kula kirim teng grup nggih. Mungkin jenengan kali dikaji. Ayo nggih maksudnya kan men kali. Nggih. Oke malah kok kita apa kok HP ini. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula namung nambahi. Niki kan tujuane napa buku referensi zakat ini kan mempermudah amil-amil zakat nggih. Sing penting niku rak prakteke, Pak. Sing angel niku prakteke. Dados dalam pelaksanaannya niki sing dibahas niki kan bab zuruk nggih. Hukumipun pun dibulatkan. Seumpama inti napa keputusan di sore hari ini kan intinya nek enten tiang gadah gogo niku lebih dari 1 kan mesti ring amil. Lah aku niki panene pirang-pirang go niki piye kan ngoten. Lah mangke dihitung kesimpulannya selama panen 1 kali belum ada 1 nisab, diakumulasikan 1 tahun ada 1 nisab apa belum. Ini kan para amil zakat saged jawab pertanyaan punika. Pun jelas Pak nggih. Serasipun niki sing dibahas sing diaplikasikan di desa Sisdodadi niki kan bab jagung kalih padi enten mriki langka nggih jagung ngoten mawon nggih. Jagung berarti niki ketok palu disepakati kalau wingi sing didebatke teng Pak Kemanika berarti jagung niki nderek zakat juruk napa tijarah juruk nggih. Juruk berarti sing anu Pak sing akeh 10%. Lah wong mboten gadah anu mboten kecuali rembes kadang niku ngangge diesel Pak. Mboten sepakati 10%. Jadi mangke nek teng dusun-dusun piyambak enten pertanyaan kan pun saged jawab 10% juruk jagung niku. Lah yang kedua namine buah-buahan niku. Selanjutnya niku yang selain jagung. Berarti tiang Sisdodadi kan tesih kathah sing gadah pokat. Gadah tanaman selain jagung. Nah rambutan ngebruk Pak niku sing mencapai 1 nisab. Nah ngebruk paling niku enten 1 kilo 5.000. Niku nek selain jagung maksudnya kula pokat napa selain pokat niku disepakati menawi selain anggur kalian kurma.
Nggih, kula paham. Selain anggur dan kurma. Tapi nggih, ngeten niki. Niki sing ana, masih kula tujuannya kan ke sana, Pak. Selain jagung, makanya riyen kula mboten pertanyaan nggih saged iki. Intine ngeten. Nek sing juruk niku kan jagung. Titik poine. Selain juruk disidodadi. Ternyata iki sing wis real wae, Pak, ora usah bahas tamar utawa napa anggur. Sing real mawon, maka referensinya tetap ada di kitab apa itu ada. Selain jagung seperti halnya pokat yang mriki kan gadah sing kula nyoto pokat mawon. Gadah sing napa pokat beberapa pohon sampai 100 pohon ada. Niku kan termasuk mbok piye-piye ndeke wektu ling nandur pokat mesti kan cara Jawane niku nggih luru badi ben entuk duit. Lah niku kan saged dilebetake teng zakat tijarah. Lah amil zakat harusnya mengurusi yang seperti ini tujuannya, bukan debat hukumnya tok ngoten. Nah, mangke nek teng masyarakat mboten cuma jagungnya tok sing ditelisik, dilidik napa telisik, Pak? Bahasane niku. Lah telisik niku sing duwe pokat, sing duwe napa selain jagung kok kira-kira Pak carek gadah pokat 100 pohon. Tebasane sak panenan sak pohon 2,5 juta kali 100 niku rampun nek menurut kula niku rampun melebihi dari nisab. Lah sing kados ngoten niku boleh dimasukkan di referensi zakat ini biar prakteknya nanti di masyarakat tidak ada jagung. Seumpama sowan tenggene napa Pak Carek ajeng anu napa zakat niku. Lah kula mboten nandur jagung, lha liyane jagung niki apa sampean tandurane. Kan saged ngoten. Jadi semua amil zakat mempunyai pedoman. Maksudnya mempunyai pegangan sing diburu iku ora jagung tok ya sing dipokat, sing di termasuk bondo simpenan mas kanan niku kan harusnya lebih digali ke situ. Soalnya napa kasusnya nek wong kampung biasanya praktek wong nandur jagung 5 wadah 10 wadah niku ampun kali utang nggih, Pak. Mese utang napa-napa utang. Lah saiki sing duwe pokat 50 wet 100 wet. Lah kok ora ditelisi wong niku malah penghasilannya itu lebih besar ngoten lho. Lah kok enak-enak sing panen jagung direwangi utang-utang modale ditelisi terus digali-gali sementara sing duwe pokat sing tumpakane pajero wah angger apa mboten dilebetake mboten nang zakat ngono ya harus dikelah ke situ bahasane dikelah. Jadi mangke kula suwun dari para amil niki nelisike mboten jagung tok sithik jagung niku, Pak. Nah ana sing do duwe pokat do duwe napa selain jagung iki teng mriki napa cengkeh nek kadose cuma kebun niku nggih. Nek pokat niku sing sangat menjanjikan sak ngertene kula teng mriki. Nek tiang pakeman niku enten sing zakat pokat niku pun enten, Pak. Penghasilannya lebih banyak daripada jagung. Nek kon ngitung nggih, senajan 22,5% lah kali 100 batang. Sak batangnya ora nek ditebaskan mboten mati 1 juta. Niku sing kados ngoten mangke ditambahake tentang mriki. Lajengipun monggo saking rencang-rencang saking kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung nggih mawon nggih. Niki kala wau niku sing di argumen niku zakat taneman kalih apa nggih zakat sing wonten ing ladang ngeten nggih. Niki sajatosipun niku teng kampung niku kathah sing kedah dipun zakati. Nggih. Sebabnya napa? Kathah harta ingkang tersimpan. Contonipun ingkang kagungan mendo dibulaji arta pinten ikan zakat kan 1 juta kan 25.000 rupiah. Lah niku padahal niku pun mencapai nisab niku harta tersimpan. Sapi nggih ngoten niku.
Lah menika monggo nika kala wingi kula sampun kaji kalian kanca-kanca niku masalah buku niki nika sampun wonten dasaripun hadis kalian Al-Qur'an nika nek cara kala wingi malam minggu kula musyawarah kalih kanca-kanca ustad wonten ing Dusun Manggung nika sampun sarujuk nika buku menika sampun napa nggih caranipun sampun sampurna sebabipun wonten dasaripun hadis kalian Al-Qur'an nika katosipun sampun ngeten niku miturut para ustaz kula. Lah kados niku ingkang dipun rembak kula kan namung niku zakat-zakat tanaman. Niku kedah kita sedaya menika teng masyarakat padha karo dipun tokohaken, nggih mboten. Dipun tokohaken monggo kita ampun musik-musik ingkang liyose namung awake dhewe nyontoni riyin nggih. Napa ingkang kagunganipun kita dipun kangge contoh teng masyarakat nggih. Contonipun nggih napa ingkang kagungan lembu pamit 3. Lah niku dibaji arta pinten? Niku umpamanya 30 juta, 1.025.000 rupiah. Niku kan pun mencapai nisab. Lah niku dunipun monggo dipun nebak. Niku sebabnya napa? Niku harta ingkang tersimpan ingkang wajib dipun zakati. Ngeten nggih. Lah selama niki kan kita sedaya kan mboten ngertos asline mboten ngertos hukume. Sebabnya napa? Kita niku napa nggih? Carane iku bladra. Bladra niku napa? Ora ngerti hukume zakat mal niku wajib napa mboten niku awake dhewe dereng enten sing nglampahi ingkang saestu niku sak ngertine kula. Ngapunten panjenengan sedaya. Monggo ingkang sanesipun niku nek saking para ustaz wonten ing Manggung niku buku menika sampun sampurna keranten menika sampun dipun dasari hadis kalian Al-Qur'an. Saking kula ngeten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten dhumateng ustaz-ustaz sedaya kang kula hormati. Satosipun nggih matur suwun wau dalu niki mboten wau dalu tapi buku nika sampun kula edhar kalih sarencang napa tokoh-tokoh masyarakat ngoten sing teng masjid maksudipun nuwun sewu niki nggih memang wong pinter sing damel buku niki. Masalahe napa? Masalahe Pilang Sari niku nggih mondok tapi mondok teng Bawon terus terange nggih mondok nanem jagung niku terus terange tapi ngertos kados ngeten niki dibuka-buka malah mumet niku terus terange nggih malah mumet. Masalah nggih zakat-zakat sanesipun niku sepakatipun kalih masyarakat Pilang Sari niku yo nek iso coba masalah emas napa kemawon niku dicontoni dhisik. Lah saumpama mengke napa ustaz-ustaze kedho zakat emase kedho zakate transak patunggale. Lah kok lisih bondone wong. Lah kowe iki wong gendeng kan malah ngoten. Niku jape nggih niku kula kados ngoten dados nyuwun ngapunten wong karang wong bangsa kok awam masalah ngaji lan pondok niku terus terange mondoke teng Jagung dados nggih nyuwun pangapunten nggih nderek kemawon lah kados ustaz-ustaz ingkang sampun fasih kados mekaten. Matur suwun saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kemawon kula mewakili petani jagung nggih mboten ateges teng mriki badhe protes mboten cuman teng mriki sing sampun dipun serat kalih Mas Fahrur zakatipun jagung punika 10% nggih Mas. Nggih. Napa niku nderek kitab-kitab napa mawon niku singkatane nggih 10%. Cuman kula nggih riyen pas wangsul mondok nggih nandur jagung nggih zakate 10% niku. Tapi sak sampunipun kadang wonten Pak Yai nggih kula langsung tanglet mawon Mbah Yai Rajin niku saged ngukumi 2,5%. Lah niku terus pundi niku diambil dari saking napa niku? Nek tuh napa-napa niku ngene iki to. Nggih. Maksudnya temen niku boten dihukumi zero. Masalahe
nek jagung niku sing tenggen kitab niku dihukumi napa Mas? Hukum kut. Nah, pikuatan. Pikuatan itu kan berarti kan didahar. Lah, hukum niku kadose nek sakniki niku sampun berubah. Miturute kula niku boten miderek kitab. Niku berubahe masalah nek jagung niku kan kita niku nandur boten ajeng didahar. Tapi ajeng didol. Lah terus sing teng mriku kan kula niki mewakili petani jagung niku masalahnya nandur Mas Paijo angsal sedoso ton niku dipendet sak ton. Gludiak ngoten ah. Nggih. Masalahe wonten kiai-kiai niku sing sampun wonten ngukumi 2,5% di lebetake tenggen tijarah nggih. Niku atase sing kula sebagai petani jagung niki. Lah menawi saged nganu nek dalile kula boten patos-ngetos mbok menawi Mas Arif tenggen usul fikih di napa diceki malih bisa dimasuk kiriman. Nggih. Nggih. Makanya ini kerjane hentikan. Nggih katose ngoten mawon niku nggih ajeng darani protes nggih protes. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah ngaturaken matur nuwun kangge Mas Fahrul kang ampun damel buku niki kangge referensi. Derek ining masyarakat kados wau niku sing ra diribet niku. Nuwun sewu. Niku mangke nggih sosialisasine teng masyarakat niku jan bingung nggih. Bingung nggih nek napa? Den tata carane kados wau manggung niku sapi telu, wedhus loro, selawe napa 1 juta diambil 25.000. Iku jan bingung niku. Nek panggole kitab koyoke sayah meneh niku. Nggih. Nggih. Napa malih tekan ngene tekan bukti ngene Pak Palijo niku malah kosong malih. Ngaten. Nah, niku nakiti nggene Kang Memet niku nek saged nggih dipadosi. Nek saged. Nggih. Nek boten saged nggih. Wah niku nek ajeng dilebetke tenggene tijarah boten tok tijarah. Wah niku 1.025.000 kok tijarah. Ya boten saged nek tijarah kan kudune Mas digaeke 77 gram baru ya ajeng dipecah kan ya. Niku sampeyan niku. Ping kalih menggahipun kawula termasuk ning nggone bahasane wau tenggene kitab niki sih angel dipaham. Nggih, kula memahami teng mriki niki malah sing dilebokke niku sok wasak. Niku nek ning masyarakat niku ora angel ajeng nerangke gambarane pripun. Masalahnya dalam satu sok ing dalam gandum, satu sok ing dalam jagung niku mboten padha. Lha sok kuwi jane wadahe wadah kaya apa sih? Ngeten lho niku satuan. Napa baskom, napa cething, napa piring. Contone ngeten nuwun sewu. Ning fikih niku sok kadang tumpuk paruh. Mulang fikih ning ternyata kon nerangake banyu suci rong kolah. Wis munine ustate rong kolah. Ora ngerti pirang liter niku mboten ngerti. Lho kan angel, kolah nggone Pak Ali karo kolah nggone Mbak Lebe mboten padha. Senaosa niku mau didambal ngira. Mau didambal niku 344. Niku cara digawe ngen liter kan ngeten nun sewu. Niku ngen bahasa sing kados wau kapureh tadi dipun paring keterangan secara jelas mangke nek kangge ngene sosialisasine niku tadi skeco.
Nggih. Kalih ngene tijaro. Iku ngen bahasane mon Kang Farul. Syarat ning nggone tijaro niku syarat zakat tijaro niku siji Islam merdeka, milik sendiri sempurna, boten paruan, tukar menukar, niat tidak dibekukan, disimpan, boten angsal, haul terus mencapai nisab. Sehingga ini ku tidak ditukar kembali dengan alat pembelian pertama. Niku kirang paham niku. Tidak ditukar kembali dengan alat pembelian pertama. Niku mawon. Maksudnya buat didel malih mboten, Pak. Kami ngomong wau seumpamane kok kalih Mas. Pun melampah, seumpamane setengah tahun melampah. Terus kita tukar lagi dijadikan Mas lagi berarti tijaro pun mboten wajib ngedalaken. Mboten. Iku nek ditukar kembali dengan alat pembelian pertama utawa gampang ngomong ya didol lah carane ngono ngoten. Nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sedaya para Dewan Asatid atau para tokoh agama wonten sida dadi nggih punika intinipun kados nek karo kula piyambak pribadi kula setuju kali ketikanipun saking Pak Keman kados wau nggih. Jadi temriko wau kadosipun pempraktekanipun samangke teng masyarakat soalnya anane kurma guna Mekah. Iya betul. Nek nang dhewe iku ora ana kurma. Jadi pembahasannya nek mangkipun aja dibanding kali kurma kan wong masyarakat bingung. Mangke niki mboten enten kurma Pak ya samangke kados niku. Nggih, jadi samangkipun supados kita mangkipun menyampaikan ke masyarakat karena di masyarakat tuh khususipun mun sida dadi tandurane nggih antene nggih paling pantun, jagung. Dan letune kados niku tapi sing mriki sing dibahas kados wau sing di napa kaya ora pak rampung-rampung jagung. Enten nggih. Enten. Dadi mriki wau nggih. Dadi pempraktekane nggih penyampaiane niki sing kudu mangke kados ngendikanipun saking Pak Ustaz kali suren wau penyampaian ke masyarakat ki sing kudu aja berbelit-belit ngeten iki ya ini kan pancen pokok pedoman nggih pokok pedomane sebab penyampaiane mangkipun ke masyarakat dan karena kados teng zakat fitrah niku ada 2,700 atau 2,5 tapi yang dilakukan selama ini adalah 2,5 nggih betul tidak 2,700. Nah, itu keputusannya mangke ampun ya kena sing 2.700 kena 2,5 kena ngeten. Kersane sami niku kados sing pun kelampah kados zakat fitrah 2,5. Ngeten pun gampil. Penyampaiane itu gampil. Nek cara diduitke isukane gampang. Nggih mboten. Nggih kados niku. Jadi mangke nek kados niki kan cara nek para ustaz-ustaz weruh oh iki pedomane. Tapi menyampaikannya niku mangke sing benar-benar kita kelola bareng-bareng iki. Bahasane rada nganu ngeten. Mergane kathahipun nek kados kali jeruk belang akeh wong pinter gen kula kalih ngandhap-ngandhape kados Wilang Sari kathah sing awam daripada sing pinter. Lebih berat niku soalnya kita harus dari nol soalnya memberitahunya. Tidak langsung mentah blek monggo dilek mboten saged. Mesti sampluane luwih akeh, luwih berat. Ngeten nggih. Nggih kula sing ngalami selama kula berjang wonten dusun kula Kiambek atau kula nate ngaos wonten ing dusun Plangsari. Balik meneh nyerang ngeten. Lah niku nek dhewe wis ngerti pedomane iso ngaen, tapi ke masyarakat niku sing pancen kudu bener-bener kita pahami bareng-bareng. Oh, apa mau niku protes? Oh, nggih makane niku. Jan senjatane maring ring rai terus brag-brag. Lah nek ustaz ora sabar minggat. Nggih mboten. Ha nggih, menghadapi wong awam karo wong setengah pinter karo wong pinter kan benten nggih mboten. Nek setengah pinter anane Pak Jegal. Kok nang arep tagelem, tapi ya kuwi biasane sok kados niku. Ora gawe hukum sing tepat tapi malah anane Pak ngrusui. Lan sing paling rada awam niku kita
aja kudune pinter alang-alut ae sampean ki mboten saged. Ngeten nggih. Dadi dipun makaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Yai Khalidin, mangga Yai. MC-ne ora semangat. Mau menjawab sekedhik mawon nggih. Sing mau nika wayuda mujar Quran. Nah, menurut kula nggih mboten kudu setahun. Panen langsung nisab. Pun cukup nisabe langsung napa zakat. Masalahe nggih. Sak panenan loro sak nisab kan kumpulke dalam 1 tahun. Kadang kan sak panenan niku teping 3. Tapi nak saumpamane sak panenan pun napa? Pun napa? Pun sak nisab. Mboten cukup setahun, mboten maksudnya dereng setahun, maksudnya sak panenan kok wis cukup sak nisab langsung zakat. Masalahe napa tujuane nipun niku kan napa ba'duhu tak menurut kula niku dadoske badal ba'at mingkul. Ba'duhu yo sebagiane zarul am ila ba'at marang sebagian kampune. Kata badal ba'at mingkul niku contone akal tu asamaka sulusahu mangan sapa ingsun ing iwak sulusahu yo sepertelune. Berarti kan ora kabeh dipangan. Sami kali niki mboten nak baat kan mboten nisfun. Masih sebagian masih enten sisa. Ngoten niku. Berarti mboten full sekon. Tujuane napa ba'du ila ba'du niku ya akmali nisab. Tujuane namung nyempurnake nisab. Tapi nak derek setahun kok pon sempurna. Contohnya nikah mriki kan enten. Wa yudamu jarul am ay anwa'u zarul am ba'duhu ya sebagiane zarul am ila batin marang sebagian kamrene. Tujuannya napa? Fi akmali nisab, tujuannya untuk menyempurnakan nisab. Tapi kok panenan kok wis napa? Wis sempurna nisabe. Mulane ten mriki boten enten kata-kata labuda apa minal haul. Sedangkan lafaz saderenge wa awalu nisabu minal ibil khamsun wa minal baqar salasuna wa minal ghanam arbauna fala zakata qabla dzalik. Tidak boleh zakat sebelum mencapai nisab tersebut. Terus ditambahi malih wala buddha minal haul, wajib untuk haul, haulnya wajib. Sedangkan di sini nggak ada kata wala buddha minal haul. Terus di akhirnya juga akhir dari lafaz dari zakat masih kitab sama zakatnya wajibu fihima isinya adalah dhahab wa fiddah. Di sini juga wajibu fihima rubul usyur wa mazada wa hisabhu wala buddha fihima, dan wajib bagi apa emas dan perak itu minal haul. Sedangkan yang itu tadi apa zur ya, itu tidak ada haul. Makanya apa kalau yang lain bakor terus gonam ini kan wajib haul, dan emas juga wajib haul, sedangkan yang ini tidak wajib haul. Jadi kalau sudah panen harus zakat. Menurut saya kayak gitu. Mohon niki mohon nggih. Intine buku panduan nika daripada bertele-tele disepakati ra ngoten. Mangke pintere kalih pelampah nek cara Pak Nasukan niku. Ngoten mawon. Mas Haji mangke niki karuan napa pun dibentuk amil pun sah nika Pak nggih, amil nggih. Mbok didamelke grup nggih, tapi khusus sing amil zakat. Dados mangke sing paling penting niku praktek teng masyarakat. Kula nyontohke ngoten. Seumpama wonten masalah apa teng dusune piyambak-piyambak niki nggih kula kok enten kasus kados ngeten. Lah mangke di-share teng grup, mangke dibahas sareng-sareng titik temunya di mana. Umpama ngeten, jenengan kok ditangkleti
kangelan ngitunge lah saged teng mriku mangke dibantu kalih napa admine pripun didamelke sing khusus napa WA group khusus ambil zakat. Masalah nek teng di share teng grup-grup sanes niki ra cara dhewe niki ra satu wadah niku mboten dibawa tapi tetep ambil zakat niku wau. Dados seumpama kita terjun ke masyarakat itu pun mateng ngoten Pak. Mboten perkara menteh ijib di walah wong pengurusé wae, amile wae ijib gondelan rono rene ijib do bingung kok Pak narik zakat. Tak ngoten, penilaiane masyarakat itu sing paling penting wae. Nek masalah hukum dari zaman ulama-ulama terdahulu sudah membuat hukum Pak. Lah sing paling penting niki sing prakteke niki. Kita kan di era mempraktekkan. Lah masalah hukum kan wis digawe wong sing riyen-riyen. Ngoten niku nggih. Lah kula kita sedherek saged mlampah ngeten dasare ngeten pun mboten usah didebatke nek dasar-dasar. Wis kanggo kabeh pokoke sing penting angele prakteke narik zakat metodenya gimana. Nanti biar Pak Ketua mohon ide-ide bukan mboten nek Mas Fahrur Pak Kiai Fahrur niku ora tanggung jawab masalah hukumnya Pak Care. Lah jenengan iki tanggung jawab membawa nakoda maksudnya bis ibarat ambil zakat iki bis. Lah jenengan iki supire. Lah meh gori bis ambil zakat iki meh gori ndi? Niku Pak Carek mangke yang punya ide-ide terobosan praktek di masyarakat niku Pak Carek selaku ketua ambil zakat. Beliau sangat mumpuni. Satu, pengaruh di masyarakat ada. Kedua, kerap prakteki. Nggak prakteki loh, ngomong tas bawa kayak ansam Pak ya. Betul saya mundur Pak sampai kalau dukung 1000%. Terus dengan pokoknya kodenya mawon. Nggih, nek masalah kitab Mas Fakhrul mawon sing ben posing. Kitab salah. Sing membawa kemana? Kitab suci salah. Ambil zakat iki Pak Jopo. Praktekke ning masyarakat piye? Duwe kitab salah. Lah kula sapa mau ditangleti teng dusun kula. Lah kok wani-wani ini narik zakat iki ketuane sapa? Pak Ali Masyar. Kan mantap. Ngoten niku. Wis sugih. Wis ganteng. Dermawan. Oh, ngene tak niru Pak Carek. Lah ngoten niku. Jenengan mboten samundur. Kula wingi pas teng ngene Pak Nur Pak tak cablek jenengan tapi ora tekan. Kok Pak mundur piye karepe mlaku blok kok mundur. Kula ngoten. Lakno boten nggih. Lakno boten enten sing nanggapi niku sih. Kan delalah ora ono sing nanggapi. Sing nanggapi niku Riko. Masalahe oke disonyok rokok ono pinggiran, Bro. Sare ngapunten nek. Mlaku nemu tanjakan sing kados pakeman. Niku sing paling berat niku praktek ya Pak. Dan jenengan sing intelektualnya lebih tinggi daripada kita. Jenengan sing membawa nakoda. Jenengan sing sebagai nakoda diibaratkan bis kalau dengan supire. Bawalah ambil zakat ini demi kemaslahatan desa situ dadi Pak. Jenengan mboten usah mandang napa nunggu BLT. Insyaallah masyarakat jenengan sejahtera nek wong bodho zakat kabeh Pak. Nggih. Ora usah nunggu BLT situ dadi ora kanggo. Dua ae sono zakat tok. Lah masyarakat wis do sejahtera nek purun bayar zakat sedaya sak situ dadi. Jangan tanggung jawab teng mriku. Makeh teng mriku jenengan sing ditangleti pertama. Ketuane soalé. Lah wong nganggo dibentuk tok ora dikoordinir piye? Lah kula sebagai penumpang ya sidor supire Pak Ringdi kula ngeten cara Jawane. Mboten kula wis nek dikon nganane semelu nganan, kon ngiri malah ngiri. Lah jenengan mangke punya ide bagaimana sing penting idene niku pripun tindak lanjutnya gimana supaya orang Sidodadi itu sadar zakat. Terobosan ini pun masalah hukum-hukum kintenipun lebih dari cukup mulai di
diwacake kitab tambah mumet kon sinaunane wis wegah Pak kula. Sing penting sinaune ra karo mlaku niku asal napa buku fikih, panduan fikih niku ra cuma buku tapi karya agung dadi pedoman. Sing penting niku prakteke teng masyarakat sing abot. Lah niki PR-e Pak Carik kalih Pak Nasoka. Sekjene lho, malu-malu Pak. Seumpama lho sekjen iki berat apa nggih? Kena era. Ngoten niku saking kula pribadi mendukung sekali lagi mendukung Pak Ali Mazhar sebagai ketua. Mboten sak mundur Pak. Dengan sampai nek berhasil ambil zakat ini juga ganjarannya paling gede pun bayaran ndak kono paling gede ora masalah. Manggone nang surga ning ijen umpama. Ijen ketemu. Gimana ngatan moga ditanggapi Pak Ketua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih saderenge titipan iki saking saking aturipun Bapak Kepala wau mengenai Pak Ketua niku leres. Niku leres. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu nggih. Masalahnya napa? Kesemangatannya orang-orang ini nyuwun sewu. Kula gamblang mawon. Nggih. Nek sok mamane kok Pak Carik mundur, insyaallah panitia zakat mal bubar. Nyuwun sewu niku. Niku nyuwun sewu. Ngoten lho. Niku nyuwun sewu. Nek sok mamane kok di sini ada kudune amir kuwi sing ngerti sithik-sithik babagan zakat. Di sini sudah diberi panduan. Jangan sinau. Kan ngoten. Gitu. Kan ngoten sinau. Kan ngoten niku. Jadi sarung sing mawon Pak Carik boten asal mundur kersane tetap dados ketua badan amal zakat desa itu. Ngoten nggih. Nipun. Dipun lajengaken malih kala wau aturipun saking Kang Kang Fitriono menawi saking kitab ingkang kula waos. Ngoten. Kitab ingkang kula waos kados Tausih Nabat. Kang Masron nggih. Mangke dipun buka malih. Niku tidak ada ngoten niku masalah itu. Gitu. Tidak ada niku nyuwun sewu ngoten lho. Niku boten wonten. Ngoten masalah di sini yang diharapkan makanan itu nguatake awake ngoten lho. Nguatake awak itu. Mulane kan to. Nek nang dhewe anggur kurma ya ora nguatake. Kudu ngoten. Apa kok? Nggih, apa maksudnya kula boten juruke boten kuate boten. Kula tujuane niku tijarah. Maksudnya hasilnya yang lebih banyak dari contohnya pokat. Hasilnya lebih banyak daripada jagung. Kenapa yang jagung disuruh zakat sementara yang pokat dijarke wae? Nggih, nyuwun sewu. Nah, makanya dilebetke ten niku tijarah. Nek ngoten Pak. Nyuwun sewu. Kula terusaken wis kendhat. Masalah pun ngoten, Kang, nyuwun sewu. Hukum niku sing damel niku Allah Subhanahu wa taala. Kan ngoten. Gitu. Kita tidak bisa merubah hukum seenaknya. Niku ngoten niku lho. Saiki ngoten. Nggih, pokat itu penghasilannya lebih besar daripada jagung. Nyuwun sewu. Tembaga, mutiara di dasar lautan itu jauh lebih mahal daripada emas atau perak. Kenapa di situ tidak diwajibkan zakat? Ngoten. Contohnya pun niku gitu. Niku setunggal. Jadi kados to rempah-rempah. Niku nggih sami mawon. Ingkang kula waos nggih tidak ada situ untuk berkewajiban untuk mengeluarkan zakat. Itu harus dimasukkan tijarah, tidak bisa masalah nopo tijarah itu syaratnya harus haul juga kan ngoten. Gitu. Kan repot malih. Ngoten lho. Dadi nek cara kula sing pakan yo monggo nek ajeng sedekah ngoten mawon, gampil. Niku ngoten. Masalah nopo nek hukum niku repot. Kados to malih. Hukum Islam seperti apa? Dipotong tangannya. Nang apa dilumusan kok ora dipotong kono kok malah diterima aja. Itu kan berbeda dengan hukum niku ngoten niku. Perbandingannya seperti itu kan. Nyuwun sewu niku nggih. Niku ngoten niku. Terus nek cara kula nggih lebetaken teng menawi sumamanipun napa gadah wah ngedola pukat kok larang sumamanipun itu. Sumamanipun larang teh ora Pak Sedekah. Lah kita bisa masukkan ke dalam kepanitiaan zakat mal tersebut sing ngelola niku saged
Tapi nek seumpama kok aja dibatasi iso kala wau utawa dilebetaken dijarah kala wau boten saged nek cara kula nek sak pangertosanipun kula nggih sak pangertosanipun kula nggih boten saged kados tok kala wau Kang Farudin ngendika sapi telu didol kadang ngetokake zakate niku boten wonten. Boten sewu. Niku saya mau boten wonten. Kita tanya dengan sang nemune golekno nggo muat-muati Mas Fitri maksudnya kabeh antara nyebabutan iki kan engko punya buku lagi kitab lagi sing kan kutin kuwi wis tercantum ning kitab yo dhewe iri karo mosok adol pete itu 90 juta karo sing jagung 10 juta ora iso ya ora ono beban zakat iki memang wis ono iku dasare niku pengawasan kali salah menawi sangartosipun kula kan hukum kan mboten lho. Tapi kita kan mungkin kan ada napa jenenge umum-umumipun kan mboten. Jadi kita bisa kan nek seumpamanipun kudu wajib zakat. Ngoten nek teng mriki kan kados pembahasan kula kan mboten wonten hukumipun dasaripun. Ngoten lho. Jadi kita masukkan napa teng sedekah, napa-napa. Jadi nggih dikilake niku saya mawon. Ngoten lho. Niku nggih dikilake saya mawon. Ngoten lho. Sedekah niku kan boten dibahas teng mriki boten anut zakat. Tujuane mangke seumpama niku dasar niku dilebokke napa teng paduan meleh nek umur banyak zakat jadi halal tujuane pancen dari awal dibentuk apa badan ngambil zakat iki kan dipoin. Nah masa sing masa dijikok sing apa jenenge niku sing nanam jagung tok ngoten lho kok tak takoni. Mriki kan misal ini nyambung di Mas Fitri ini. Kewan sing dizakati ini mriki misalnya contohnya kan sapi. Sapi niku nek pun 30 sampai dengan 39 ekor. Zakatnya 1 ekor sapi jenis babi. Atau nek gadai 40 sampai 59 ekor sapi jenis musina. Niku contoh sapi misalnya. Artine secara awam ini secara awam, kalau nangkep secara awam, ketika kok memiliki sapi jumlahnya dereng niki, berarti boten wajib zakat. Kira-kira nonton nggih Mas Faru nggih. Terus nek misale pitik niku nak boten wajib zakat, berarti boten enten teng mriki maksudnya ayam niku lho. Jo ternak niku dadi lagi misalnya nek ternak dadi napa? Dadi tijaro. Pokoknya kan tak apa supaya punya pitik ora masuk ya kan masuk ternak masuk. Ternak iku ternak bicara ora digadean kedingon. Bicara ternak niku pripun? kedingon. Kedingon, mboten dikandang. Lah nek ayam dikandang niku niku mboten tijaro. Tijaro masuk ayam nggih. Peternakan ayam niku disebutkan di sini. Perdagangan Pak Cari. Perdagangan. Sing diambil perdagangan nih. Si maksud tak cari kan nek sapi zakat, nek pitik tetep ora. Oh, nanggung kita pe. Tapi masuk di perdagangan, tijaro.
Lah nek komoditas tanaman lain juga dimasukkan seperti itu, apakah itu menyalahi aturan atau tidak kira-kira? Kira-kira contohnya kiasannya kan sama, Pak. Nggih, lagi kiasannya. Menurut saya Pak, sebenarnya Tan Sido dadi niku Pak dibentuk Badan Amil Zakat nopo misal ngene NU nek tingkatan nasional namanya Lazisnu, Lembaga Amil Zakat Sedekah Infak. Berarti kan nek ten ranting niku yo mboten namung Badan Amil Zakat tok. Masalah ini pun nopo semisal panenan utawi ternak kan belum mencukupi satu nisab, tapi sing nang kono gede ternak utawi panenan badhe ngedalaken niku kan infak atau sedekah. Ngoten. Jadi misal awake dhewe kejagani burung ana sak nisab masukkan kan sedekah. Ya. Sing kawula suwun niku ya ten ranting niku mboten hanya napa niku Badan Amil Zakat toh. Nek masuk zakat kan wonten syarat-syarat tertentu yang harus kita penuhi. Sedangkan kalau sedekah kan tidak ada syarat-syarat tertentu toh. Nah, niku di ranting niku mangke mboten namung Badan Amil Zakat. Terus ingkang kawula nek masalah zakat niku sebenarnya dari NU pusat sudah wonten aplikasinipun. Naminipun kalkulator zakat. Pak, mijet sing zakate perdagangan ada, zakat ternak ada, zakat sing ditatur Pak Nur apa? Lombok mono Pak Nur. Kan aplikasi sudah ada. Di situ syarat-syaratnya sudah ada. Ada Pak. Semisal alpukat yo mangke diikutkan apa kan ada. Nah mesti niku Pak. Nggih. Berhenti di situ dulu. Intine niki rak wau perbedaannya kan cuma Mas Fitri niku ngusulke supaya alpukat dan sejenisnya alpukat yang kira-kira punya nilai jual Masuk sedekah aja kalau kita nggak punya referensi masuk ke sedekah aja Pak. Di aplikasi yang ada zakat perdagangan, zakat pertanian tanaman pangan, zakat simpanan emas perak dan perhiasan, zakat tambak, zakat tanaman produktif, zakat peternakan kan ada semua. zakat tanaman produktif itu kira-kira apa? Bukan, niku langsung uang kok Pak. Dinilaikan. Maksudnya pengertian piyambak terkait dengan zakat tanaman produktif. Nah, tanaman produktif itu kan bisa diartikan tanaman yang menghasilkan atau punya nilai jual kan gitu kira-kira. Nggih wonten mriki kan wonten mangke komponen yang dihitung niku biaya bibit berapa. Nggih. Definisi tanaman produktif itu kan tanaman yang menghasilkan atau punya nilai jual. Nah, tanaman produktif itu macam-macam. Kayak bahasa pertanian namanya hortikultura. Nah, hortikultura itu kan termasuk buah-buahan, sayur-sayuran, itu kan termasuk hortikultura itu. Tapi yang dihitung wonten ing zakat tanaman produktif memiliki hanya satu bibit biaya bibit, simpanan lukut, piutang dagang atau al-duyun, al-marjuah, terus utang tanggungan dan lain-lain. Itu sudah terus nanti kalau kita klik itu terus muncul besaran zakatnya berapa muncul. Nah, berarti kan maksudnya itu loh, dihitung dengan cara seperti itu. Tapi alpukat kan bisa kita perlakukan dengan cara dihitung seperti itu. Saged. Alpukat itu intinya bisa dikenai zakat setelah dihitung dengan cara seperti tanaman produktif. Tanaman produktif dia maksudnya. Mbotenipun kados alpukat barang teteten tanaman produktif Pak, hortikultura nggih. Misalipun kita saged semua. Dengan persyaratan sing mau jenengan waos niku. Nggih. Lah tanaman produktif niku mangke kita cari sing sekirane ada teng Sidodadi niku napa mawon kan ngoten. Berarti kan termasuk alpukat, kopi, cengkeh, peting misalnya niku tanaman produktif. Tanaman produktif hortikultura itu intinya yang dia punya nilai jual dan memang diperjualbelikan. Makanya ngeten, mesti saking masyarakat kan enter pertanyaan Pak. Tanaman produktif kan belum ada di buku ini.
Lah karepe ku lho. Jenenge wong mangke nek dijagal-jagal Mas ngoten niku nggih. Mangke dicantumke teng mriku dadi nek ana wong jagal iki panduane wis disepakati sak kidul dadi. Wis ora usah ribut-ribut. Nggih. Ngoten niku kan. Ya Mbak juga punya pegangan niku wau sing diwasa Mas Munasor niku bahwa dari NU nggih Mboten niku wis mboten sak digoleki dasare nganut wong dhuwur nyemplung kita nyemplung wong dhuwur enggak kita anut negara. Nggih, masalah kayak pun NU wis masa Pak sanate cocok. Lah sanate wis Bahasanya yang menjadi pertanyaan. Terus yang apa namanya pun ngeluarkan itu pripun lho? 2,5 ngono kadang iki. Mas, makin salah dari aplikasi Mas. Niki tenan kasih langsung duit ta ya? Sekedar ngeten mawon. Niki sebetulnya kan agenda utamane kados napa nyambung wingi sing pertemuan tengene Pak Nur Ahmad. Nggih. Betul. Lah, maksudnya kan kita cari poin-poin utama nih. Poin yang pertama, kalau begini kan sing Mas Munasron mempertanyakan niku. Lah niku mau berarti kan sampun dijawab dan dibahas bareng-bareng. Intinya kita sudah punya satu kesepakatan terkait apa yang kemarin dipertanyakan oleh Mas Munasron. Intinya mau pun di wong Salwan Suli niku kitabe pun diduwaca kabeh. Bahwa zakat contohnya jagung niku mangke nek panenan kok dereng sak nisab berarti diakumulasi di panenan yang berikutnya. Tetapi nek sak panenan niku kok pun sak nisab berarti wajib zakat saat itu juga. Niku sing kaitane pertanyaan Mas Munasron berarti pun sepakat niku nggih. Niku disepakati dan niku mangke di serat Mas Haji niku. Terus yang ping kali karena jagung itu seiring perkembangan waktu jagung itu sudah tidak menjadi makanan pokok. Apakah masih relevan ketika itu dimasukkan dengan unsur pikuan tadi? Karena itu sudah bukan menjadi makanan pokok, tetapi ditanam untuk dijual. Jadi fungsinya sudah bergeser, bukan lagi makanan, tetapi barang dagangan. Kira-kira kan ngoten. Dan itu mau usulan saking Mas Mehmet, berarti pengenaan zakatnya bukan 10% tetapi 2,5%. Ya monggo ini juga yang mau kita sepakati sing pundi. Nek mirengke pemaparan kados Mas Paijo, Mas Mehmet, Pak Sarifudin, Mas Yamadi tadi, ketoke ya tetep arep dos sepakat ring 2,5% kan ngoten niku. Ya gaya-gaya kan ngoten niku, ketoke aja sepakat sing niku. Tetapi tidak ada masalah, karena itu juga kita punya dasar dan punya pegangan kenapa kita menentukan atau memasukkan itu ke 2,5%, bukan 10%. Dasarnya kita tidak mengingkari ini kitabnya, cuma kita dalam tanda kutip ngakali ini fungsine. Nek niku kok jagungnya gini Mas Farudin kok tetap dirempah dipangan ing dalam waktu setahun, berarti nggih tetap 10% kan ngoten. Tapi nek niku mboten sing tak tedhi niku tak sadis standar berarti 2,5%. Berarti kira-kira niku. Terus untuk hewan ternak tadi juga sudah dibahas. Niki mau pun dicontohke nek ayam niku masuk kategori peternakan dan itu tetap kena zakat berarti ngoten Mas Munasron. Sesuai niku nggih. Cuma perhitungan zakatnya pripun mangke niku sing diperinci untuk bekal para amil ketika bersosialisasi. Nah, nek sapi kali napa namine? Mendo nggih, kambing niku juga kategori bisa dikategorikan hewan ternak. Niku napa mboten? Nek sapi kali mendo mboten nonton nggih. Nek mboten nonton berarti itu bukan barang yang wajib kena zakat, nonton berarti. Senajan itu mboten barang kena zakat, tetapi mungkin di target niku pas proses transaksi ini nopo, ketika jual beli nonton nopo. Berarti kan gini perdagangannya juga gitu, jual beli nih sendingan tuh gitu. Ya jual beli saking sapi niku nilainya pinter, untungnya pinter, misalnya itu kita ambil dan itu juga makin gua mewakili sing awam disepakati ngitungnya mau borosan jenengan pripun niku lek ngitungke, tapi persentase akhirnya kan tetap mengambil itu kan ngangge persentase nggih. Oh berarti misalnya sapi dari jual beli ini niku kira-kira 2,5% misalnya. Nopo pripun nek ajeng ngitung
Lah nek 2,5% berarti mangke sosialisasi kita ke masyarakat nalika jenengan kagungan sapi, kagungan mendo niku mangke zakate nek dereng sak nisab nggih. Mbok menawa ngejeng Mas Faru ngopeni sapi 59 kan berarti 1 ekor. Pun umur 3 tahun niku zakate sapi niku. Profesi juga tidak Pak. Mas mangke umur tanen Pak Nas ora kena zakat. Oh. Nggih. Zakat profesi niku nggih masuk nggih? Masuk. Ah, masuk. Besarannya 2,5% juga. Jadi kita taras tapi panas. Akhirnya ditungke kula 2.400.000 kula gajine. Aku 300.000 Mas. Lah niki Lah niku ndarani gaji saleh niku akeh men iki 2.400.000. Masuk Pak. Oh, malah masuk. Oh, terus tunjangannya 300 ya taruhlah 2.700.000 berarti. Sebulan. Nggih, sebulan. Sebulannya 300 ki Mas. Wis ditutup. Bon, masuk. Akumulasi gaji kok belum masuk Pak. Oh, nggih. Mboten napa. Niku zakat apa amal berarti sedekah. Nah, sedekah. Nggih. Nggih. Zakat profesi itu kan masih dikilah. Nggih. Yang mendukung zakat profesi, ada yang menolak zakat profesi. Oh, ya. Benar. Tapi untuk ya kan pegawai kan dari kata nggih, pegawai sing gajian itu kan paling-paling persentasenya hanya kurang dari 10% saking penduduk. Sing profesi lho maksudnya. Mboten nggih, maksudnya kula kan marga sido dadi sing profesine kok gajian niki kan dari kata wong. Orang misalnya dalam 1 tahun dengan gajian 24 kali 12 Pak. Oke. Itu Pak 12. 2.400.000 12 masuk. Masyarakat kan penasaran, jadi penasaran apakah gaji itu masuk zakat atau ora ngoten. Heeh. Itu Pak 2.700.000. Nggih, kali 12. 30. Oh, 2 juta 32 juta. Ini 400.000. Nah, berarti niku, berarti tetap dimasuki. Lah, bapak-bapak poin niku ngeten, monggo dinten iki disepakati barang sing kena zakat niku napa, sing boten kenging zakat niku napa. Soale niku mangke damel materi baku sing badhe dipun serang niku. Lah mangke nek pun enten kesepakatan terkait dengan barang A zakatnya sekian dan seterusnya niku, mangke kita akan rencananya kita akan cetak buku. Nah, buku ini mangke kita akan bagikan satu-satu ke tiap kakak. Supados itu tadi pedoman lan berarti sosialisasi ini mangke rencananya boten kok diundang terus tablik ngono boten, tapi door to door. Dan jenengan niki mangke masuk di dalam napa namine anggota badan amil zakat, tapi jenengan boten sing sosialisasi door to door boten jenengan mangke. Jenengan kan sebagai penguate ibaratnya. Lah mangke sing mlampah niku kersane sing bocah nem-nem sing door to door tapi nggih saged mawon ansor, tapi kan niku pun dibekali dengan pengetahuan yang cukup saking panjenengan sedanten. Lah ketika enten perdebatan apa-apa mangke tugasnya jenengan kan kantun memahamkan tenggene titik-titik tertentu niku mawon. Dadi mboten jenengan sing mlampah door to door niku mboten. Mangke wonten sanese niku sing lari-lari neng, sing ansor misalnya napa-napa ngoten. Lah sakderenge niku kok dilampahi niki nyuwun tulung mangke betul-betul disepakati sing rinci. Ampun enten sing nganti keri lah bahasane cobi diimbo-imbo ten sidodane niku kinten-kinten napa kemawon. Tapi nek merujuk nika kados iki radi gampil. Misale peternakan, hortikultura, mboten mawon, tanaman produktif niku maksudnya hortikultura. Pak Bang men samesen kita buone ora kena zakat ning jebule ki masuk. Hortikultura saniki. Niku ya ngan kok main kena kabeh. Lah niku mangke nek sampun kula nunggu orek-orekane terus mangke men dikemas dadi buku sing sae.
Lah bar niku muga-muga niki mboten enten perbedaan malih. Sekaligus mangke kita akan menyusun pedoman terkait dengan penggunaan uang zakat mal. Jadi arto zakat mal itu bisa digunakan untuk apa dan tidak boleh digunakan untuk apa. Itu main mangke dalam pengalokasian dana nih piyambak pun kersane mboten enten perbedaan melih. Men mboten enten napa ribut-ribut melih soal niku. Soalnya babakan apa mau nek kudu ki arto mangke dadi sensitif kan ngoten. Dadi kudu jelas, kudu terang benderang, boleh digunakan untuk apa, tidak boleh digunakan untuk apa. Lah mangke sinten mawon sing nyepeng arto niku penggunaannya atas perintah majelis. Majelis itu nggih jenengan sedanten melalui keputusan jenengan. Boleh untuk ini, tidak boleh untuk ini. Kemudian nanti juga disepakati waktu pemungutan zakat, karena mau itu kan benten-benten. Nek zakat profesi mungkin setelah 1 tahun. Nek zakat sing tanaman nek dari 1 nisab juga berarti 1 tahun. Lah nek jagung niku cok enten sing lintas tahun niku nderek sing pundi dolan niku nandure November, panene Februari misalnya ngoten niku pripun? Oh, dijriai. Mboten cok lu Pak dijriai niku ya. Menurut musimnya ya tahun 24. Ah, 24 tok. Gunanya tahun Masehi. Maksudnya lagi kok lupa aku Masehi. Bulan sing paling terakhir hijriah itu bulan apa? Muharram. Muharram. Besar apa Safar? Besar, Pak. Besar tanggal 30. Besar. Mulai suro. Dan suro terakhir. Setelah besar kan suro, Pak. Lah niki di Basu Masa LKC saat itu bulan mawon kok beda pendapat iki. Mau kan pastor niku bulan niku. Kok iso beda pendapat? Lah misalnya kok besar terus panen ning Muharram ngoten niku nderek sing pundi? Zakate nderek sing pundi? Iya, Raban Muharram kan Safar. Enggak, yang dimaksud kan akhir tahun dari akhir Betul. Kita kan bicaranya kan 1 tahun. 1 tahun kan 12 bulan kan. Berarti bukan musim-musiman. Nah, kan 12 bulan toh. Lah nek mandure napa nek sapa kok besar niku wau misale terus panen kok ditentukan antara Muharram. Jamal tahunan malam. Lah iki ngomongke tahunan iki. Misale jenengan nandure bulan November, panene bulan Maret misale. Niku nderek zakat sing tahun kepengker nalika nandur napa nderek zakate nalika panen. Nek 4 tahun. Pas panen iki. Lah, niku kan disepakati. Nek tadi pertanyaan suwi silang dite kita saya jawab sih. Boten niku hitungane kan 12 bulan. Setahun ki 12 bulan. Tergantung nanduran niku bulan apa. Bulan berarti kan 12 bulan dong. Bulan Januari nandur berarti Desember akhir setahun. Kan istilah 4 tahun. Bulan Maret, bulan nandur, bulan Februari akhir setahun. Akhirnya dagang. Mulainya kan ngoten. Berarti mboten ngitung panene nggih. Nek kula lak bayangane kula nandur November, kula panene Maret iki melu zakat sing tahun wingi apa sing tahun saiki nggih kan. Iki nek dibener kan ora tak tiba-tiba iki sudah. Oh, berarti kesepakatan itu tetap ketika umure 12 bulan. Lah nek jagung kan 6 bulan niku. Lah nek nandur pisan tok. Oh, kan. Kurang gula referensi lagi. Gula ini sih mau berani. Lagi diceritake kae zaman Nabi wong sing dilebok keton terus Mesti marah ke bagian neraka bagi lebok keton. orang itu yang Pak golek sing paling gampang, paling ringan. Nggih. Lah niki sakniki dipandu Mas Nasukan atau Mas Aji. Maksudnya disusun sekalian termasuk niku wau napa uang zakat nanti untuk apa sih kegunaannya sing diperbolehkan sesuai aturan. Monggo Mas Paru pendapatnya. Ini yang saya Pak, ini kesempatan dalam niku napa politik kultural niku kan kita sepakati tadi ya Mas. Napa pripun? Dalam arti kan berapa persennya itu? Oh, Mas, tetap 2,5%.
hitungannya pakai pripun? Oh derek mas. Selain derek mas itu nilai gram ya berarti? Gram ya 77 gram. Berarti kan misalnya 1 gram 500 juta dikalikan itu kalau dikalikan 44 misalnya ketemu 10 juta berarti hortikultura ini juga belum mencapai 10 juta dia belum wajib zakat itu berarti. Oh iya. Umpama ada yang memberi belum apa namanya nisab berarti kan sedekah. Niki kersane rada cepet menawi nggih. Niki monggo tunggu niku ngoten kita ajeng tambahin apa wau iku sepakati rumiyin ya terus gitu sepakati rumiyin lah kangge mustahik zakat niku mungkin kersane pembahasan lain waktu mungkin apa kan ngoten gitu kan waktunya kan bukan terima sana gitu ya sedereng zakat gitu loh bareng tenan ngoten kayak kangge monggo kan Iki soal aja gawe buku. Jadi kalau nambahin mas, yang terakhir itu niatnya itu kan karena ini buku mempermudah, dipermudah sekalian niatnya diharokati, mas. Berapa aku gitu ya. Jadi mempermudah. Karena kata yang kerja betul. Harokati kan, ini kan nanti salah kena sorope. Cukup dibaca kalau selain kita ini aku kerja menjadi anak rojar mari Jadi pengobat ini selain hortikultura ini pun sepakat satu pengobat ini berarti niki ditambahi satu lagi komoditas hortikultura sing mriki Taman produktif lah Pak. tanaman produktif. Oh, itu kultura itu. Nggih. Ternak pasar itu dijarah. 25% Aduh, bisa lagi sudah lagi. Ini kos tiga, vaksin 10% nolak. 25%. Ayamnya yang protes ke kuliah. Lah dene kok 25%. Sing ternak iki jajal. Iki Pak Borikas ditutur mana kok. Ayo mangane ning kene Kak, wis ana forumnya durung tambah kehasan kaya sing tanaman produktif kae itu lho. Niki jelas sing do maos iki nomor ternak mboten to niki. Mboten enten. Dilepaskan yang gak tijarah. Berarti kan tadi dari ngeten. Ternak napa pun enten. Jadi enten yang tijarah niku. Maksudnya itu caranya itu Pak perlu di apa detailkan itu belum Pak. Detailkan. Detailkan itu makanya pemikiran mana itu Mas Farun itu disambung ringkingnya mawon Pak. Nah pendetilan itu yang Mas Farun kudu ngalu-ngalu niku. Wah, ngono mana? Lah niku nek dari satu ke satu itu. Berarti titik ngobrol pengertian bicara menurut istilah adalah mentasarufkan harta dengan cara menukar untuk memperoleh laba. Udah itu jelas banget alpukat itu termasuk piye. Ya mentasarufkan harta dengan cara tukar menukar ya jadi duit toh alpukat itu. Kecuali dipangan orang wajib zakat. Tapi karena itu tukar dengan uang jadi wajib zakat ini. Kalau kita itu Saya malah takut bukan diri dan disertai dengan niat berdagang. Ya, terus penumpang ngelak wae. tambah layak Pak. Pak tambah layak dados ketua. Jagung melu niku Pak kados Pak. Jagung melu niku kados. Dijaro. Kamu lebet Pertimbangannya minta ke 10. Masalah 10%. Oh iya, dua nanti ya. Cuma kan di situ kurang rinci kan lho. Contohnya oh, jadi ini mencapai resort ini. Resortnya dijaro. Paling rinci bisa Bisa emas, perak. Sudah satu persatu yang emas atau perak itu kita bisa memilih enggak? Atau loh kata-kata ini. Soalnya harga emas dan perak itu beda. Kan kalau kurang emas dan perak kan. Nah,
Ini duit kode Pak. Mas tak boleh pakai patokan emas atau perak salah satunya boleh nggak? Boleh. Boleh Mas Arek. Pertama kali. Boleh Pak. Emas kuwi 77 nek perak 200 piro. Iki misalnya aku enggak. Kayaknya mau kalau ke emas. Perak 543. Tapi nek Pak boleh perak oleh. Oleh. Duitnya kode Pak. Oleh. Ora oleh duite padha Mas Arek perak iki. Pak. Nek kono kan dhuwur. Perake itu kan Ya peraknya dulu 543. dana diuwake. Tetap Pak hitung-hitung. Harga perak berapa? Itu boleh. Nek perak iki duit 5 juta wis mulai zakat kok Pak. Nek perak Pak. Nggih. 5 juta itu sudah Murah masih. zakat yo murah Mas mas. kita zakat 77 pengen sangi mas kita. Mas nopo Mas Luko ini? Si perlu nyukup meneh nek bahasan. Engko Kok mas. Engko tetepune awan apa bengi piye? Ya, aku jelas ini di Jarok masuk alpukat dan kopi dan cengkeh. Terus nopo lagi? Soalnya orang awam itu banyak yang pintar. Nantinya itu pintarnya kita Pak Muli, Pak Lewat atau Muli. Itu yang harus kita siapkan mentalnya. Sing gawe iki pun pinter asline. Kadang-kadang bingung juga. Kadung dengan wong akeh. Kadung di koyo wong akeh bingung. Niat yang zakat mal yang harta itu Kemarin bawa ini mau dengan lu ngene mobilnya denger iki pun dengan lu kang ngaji dia pun di aku pun di harokati munan Nah, iki kan disalin tengene tulisan laptop Mas. Kowe ora iso karo kain dhewe karo kain dhewe. Kowe ora iso. wonten kados wonten ngono nyata zakat wonten. Sekretaris NU ora iso. Ojo kisir-kisir kayak Mogaan sore pinter niku ora. SAG kok. Berarti tambahane tanaman produktif. Nah, ini sing profesi niku pripun? Oh iya sama profesi. Profesi sono disepakati no ngoten yo. Nek memang disepakati kan sing pendapat niku kan dihapus ya betul. Sing memperbolehkan dan tidak memperbolehkan itu. mari bingung ke Mas. Berarti kan anu Sing kono kan ketopnya kan untuk Muhammadiyah. Sing pendapat lain MUI mawon. Nah, Ngoten. Niki kaki profesi yang memperbolehkan itu lembaga Muhammadiyah dan MUI. Sementara yang NU itu tidak ada zakat profesi karena apa? Karena ya tetap nek uang itu menggunakan haul tetepanan ngoten. Ngoten niku nek lembaga Basu Masail Nahdlatul Ulama lu ngoten. Masalahnya kan nek harta kan ngene haul tetepanan. Sultan saya tahun berapa? Iki. Cukup kita bersama saja. Sepandole sak gunung ngomong meneh. Wis pokoke dhewe dipundhake itu kalau pada baik. Tanggal 25 sampai 28 Juli 2002 14 17 Rabiul Akhir 1423 Hijriah. Sekarang kan sudah 2002. Sekarang 2022. Ini sudah ada di aplikasi NU. Jadi kau sama mantap. sekarang berarti sing tidak memperbolehkan dihapus ngoten Mas. Dasarnya kan berarti Basul Masail sing NU niku wau berarti. Iki malah sing 2022 wis mulai wong kan. Ini tetap diterapkan mawon dalam profesi. Toh profesi tersebut dari kan dari kata. Paling Mbok menawa bene kan 10 tahun atau 20 tahun kan. Berarti masing-masing kan dalam ini yang apa yang profesi Pak dia pun betul sih Semua orang sing tidak memperbolehkan dihapus. Ya. ini kan unaknya Biyen itu 2002 guru batio. Jadi itu untungnya akeh gitu doang gitu. Makanan pokok sekarang berubah tidak dari makanan pokok itu ikut yang merubah bukan aturan Harus 10% karena 2,5% kali itu. kalau ternak orang sing diternak mana sih ternak ayam kalau dulu emang tinggal petani.
tinggal ngilangi kan. Iya. Terayam juga terayam. Ada jorok nih makanya. Itu jorok itu jelas itu. Malah luas kok iki jorok iki tenan. Cuma kan sing gue Pak Ngelang maksudnya. Wah iki Beneran kenal. Aku tak ngomong ora kan mau. Pacare Pak Ngelang itu terang ditoke pacare dari pasar. Wis tak hitung dhewe nih kok. Pak Arsane apa tuh ya? Oh terus tunggal mulai kalau kemutan begini Mas Munafur itu dia panggil zakat nopo sedekah niku sing prayogi ke kerabat dekat dulu kan ngoten niku. Nah, nek sakniki nah, berarti intinya niku karena sekarang sudah ada niki sing wau diusulke jenengan nek saged kan iki mboten ming zakat ngurusane kan ngoten, tapi nggih termasuk nampani sedekah juga kan ngoten berarti nggih mangke sami-sami disampaikan dengan masyarakat pilih badan ambil zakat dan tambahi berarti. Zakat antar lembaga. Biasanya kita independen dari desa. Jadi sing atas misalnya jenenge napa sing pas? Ya niku Basdes napa tambahi infak kali sedekah iki. Basdes sih berarti. Badan ambil zakat infak dan sedekah. Basdis berarti. Kok ora kudu disingkat ngoten lah. Ayo mboten apa-apa. Engko kan nyingkat dhewe serasa kepajangan kan nyingkat dhewe. Iya. Ya Pak nulis gak kayak Pak. Nggih, ngoten niku. Berarti lah terus sing nek niki pun disepakati terus sing penggunaan itu mboten bahasa iki. Jam sekarang Niku bukan 30 menit niku. Kalau salah kita pun misalkan kalah dengan bangunan. Siapa Pak tuh Pak? Oh, Jepun. Napa Pak? Narasum Mustahik. Berarti PR. Mari